Enak yo cah, apa-apa nek iso mbayangno. Kabeh-kabeh enak nek diaro dibayangno. Aku nek nggone kene karo nyawang kanca-kancaku, nyawang-nyawang perawat do liwat sing bodine seksi-seksi, sing bokonge nyenul-nyenul, tapi nek nggone kene aku yo panggah pikiran soal iki yo nggon rumah sakit. Tapi piye lah aku yo tetep mbayangno sing penak-penak. Kabeh yo tak nikmati yo karo nggletak ngene iki. Kabeh wis tak nikmati karo setai, karo nyantai. Nek perlu ditukokno satai, nek perlu ditukokno bakso pakai kecap bangyo. Alah, wis ngene iki tak sawang-sawang sembarang dingai kaya penak. Kanca-kancaku sing nek kono wis do sukses, wis do sembarang dingah aku trimone guru utek-utek manuk, utek-utek kondak sol. Wis opo yo sing dadekno kaya ngene iki. Apa kabeh wong kaya ngono iku? Nang aku nek kene tetep tak nikmati, tak syukuri keadaan kehidupan saat ini. Kabeh-kabeh iku ya kanggone Gusti Allah. Ya malah aku nek kene ana acara kesurupan barang. Ya wis ceritane mok ngono tok. Matur suwun wis gelem delok videoku. Aja lali di-follow ya Lur. Matur suwun sanget. I love you. Muah.